Oh turangga alit. Oh he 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 he. Oi. Warok. Dening glondonge bagus. Wah, kuda budaya. Hei. Pok. Wah. Opa. Wah. Ya. Ayo mangkene iki. Ha, he, op. Wah. Hey. Bocah cilik-cilik wis padha pinter jejogetan, Pak. Ayo, sijine iki mau sapa iki, Mang? Mas Grandong. Oke kanan kiri mripate milang-miling seminggu jiwat kali sengsem kang muat busana nira sudra Sanoke manis sejogetan Mripate milang-miling seminggu jiwat gawe sengsem kang bulat busana biru sudra manca warna kalau menit kendang mas pastikan Perakat prengut adik mikir apa Sangga ngati tanpa donya Lungguh jinggang ngati sebab popo Timbang susah ayo sing gembira Ya gembira Nyata panjang ya
suwe ra ketemu pisan ning ati lega suwe ora jamu godhong kecubung suwe ra ketemu pisan ning ati bingung ketemu pisan ning ati bingung doa ini suwe ora jamu godhonge kara suwe ra ketemu pisan ning ati lega suwe ora jamu godhong cipir suwe ra ketemu pisan dadeke pikir semu pisan dadeke pikir nduk sus halimau hoi kuda budaya oh hey ya bosan hey oh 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 dos yo goyang titik oi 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 ayo ha budaya yo das ayo le ayo dik goyangane bebarengan kuda budaya Palugi kantoran Pinarang Mbak Lurah Mbak Narang Mas Andri Priyanggada. Mari bersama
rasa anglia sesenggaan belum pakai ala-ala H.I. Op H.O. H.E. H.O. H.E. H.O. H.E. Terus Osang Sa H.E. H.E. A-A H.E. H.E. Da-da H.E. H.E. Da-da Op Bantu nuwun Bang Karji dan Mas Harji rawuhipun dalem nika. Wah. Eyang Karji. Bang Karji matur nuwun rawuhipun Gunerjo Abdi Budaya. Ah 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 ya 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 ya. Hop. Ayo. Oh, ơi à, so so. Ye, lo. Hop. Hae. Ho a. Hae. Ho a. Hae. Ho a. Hae. Ho a. Hae. As. Ho a. Hae. Ho a. Hae. Lelo. Ho a. Hae. Ho a. Hae. Ye. Ho a. Hae. Ho a. Hae. Ye. Ho a. Hae. Ho a. Hae.
ha he yuk yuk om ha ha ho a ha e ho a ha e o e ha ye you shot ha hey you so hey ho a goyang titik sayang maaf ha oh ha eh ha oh ha eh oi la salah bocah cilik kuda budaya iki lho makir ayo om prayit lo gen leno mangin damu coba Dipta ayo lo Dipta yo anak Sukirun anak sama Patri Sukirun anak Sukirun presidennya udah anak Kirun lah om ayo le lek dadi kan jaluk seblak 5.000-an ayo wah ayo le iki awas op mas Sikra yaka yai karya pakaryan ning praja kumragat sangkut cancot tali
Sikra sikra nayaka angayai karya pakarya ning praja kumragut sengkut cangcut tali wanda manunggal setya dambya dimen asri swarane gumuruh sarwa rebut arsi estu padha dawuh nyosang nyata sajuru juru ngayahi karya Ayo. Aku nyuwun diterke Bali ya Pak Dasar. Wah. Op. Ah.